Ternyata videone mlaku. Ayo videone mlaku, makine mlaku dida. Pelatihe kene. Pelatih guling. Ayo yo yo. Lapo iku? Jalan. Hei, lapo iku? Pelatih wis kene, tenang. Buri Pak Udin. Iya. Weh, lapo iku? Hei, jono wis. Lho ala jeng. Dah. Cepet kita di bawah. Isa wedi ndelongop. Cepet. Lho, diburi lah. Ayo. Woi. Aman. Ayo kak, lolos kak. Pak, aku malik. Ya apa-apa, pokoknya aku udah menghindar. Pari ini lagi loh. Cek. Wes, gak ya. Wes, mas. Siap no iki tarik iki. Iku lapo? Kok eret-eretan koyo ngene iku lapo? Sing rukun. Padha tuwe sing rukun. Panas ya, Won? Aduh. Ngene. Wis lolos stripku hasil mudun. Sik ana barengane, sik ana rewangi. Aman. Pokok stripku apa glodok wong? Waduh. Wah, petakone. Iya, petakone. Iya. Melangkah. Wis jano sik. Jano. Cek gak tergeser stripku, jano wis, jano. Jano. Pokok keliru sak srit fatal. Ayo petakone. Tenan lho Mas, tadi lho Mas. Jalan. Popo-popoan ini. Iya. Selolos. Ono rewangi. Podo tibae. Podo. Wis, masalah strip tetap bertahan. Tetap bertahan strip. Mas, bukti lo Mas ya. Mas Andis bukti. Bukti Mas Andis. Aku nulungi lho. Nah, strip Kak Sido turun, Kak Sido tergeser strip. Aman. Wis tangi sih, Pak. Tarung di kafe. Iya, tarung. Masuk. Mantap. Videone mlaku. Arek kene. Pelatihe kene. Ayo aku. Ayo lapo iku.
Waduh, terekam. Pak Kresek, ngene iki senengane Pak Kresek. Mbo wis, aku wis manut to aku. Lah iya. Lo. Si. Wonge guling wis. Si. Lo, wonge kate guling. Tenang. Hei, wonge kate guling. Konangan. Sepeda guling kabeh. Itu brui kancane itu brui pisan. Wis, manuke kontole hidup, Bro. Wis, kontole wis itu brui. Kan itu bro wis pokoke terus nelenge mlebu awas ruji wis hei di sebelah kanan hei anak bukti ini aduh, ayo ngomong apa ini video aku lagi ya aduh samaan video mas lo, melaku video ini aduh, jangan digandoli orang digandoli lah mulane duwi gak wani melok yo. Hanyane kaya ngene ya gak wani melok duwi. Galane petarung lokal. Wah, sing adek dhewe. Tapi paksa dibanding. Ngombe kopi susu-susu, Bos. Tenang ae. Kapten kok maling ini? Mangi lo gak apa-apa. Oh, sampean aja digegewe. Woi, are
Eh, keliru-keliru. Kesuwen. Lapo iku, lapo. Lapo ditangekno. Eh, godangan. Lumba-lumba. Dari Mas Iwan model lumba-lumba rek ngene iki. Ditono nek ngene jurus e lha. Jurus e ditono. Lho. Iki sing tak kloro. Sing penting wong selamat gak apa-apa, tenang, tenang. Sing penting wong selamat. Sik, tenang. Sik. Tenang. Wis ya, wis oleh bukti lho ya. Hei, ta. Wis ya, cerewet. Iki tak anu ben TTC iki tandane ya, tandane celana, celane Pak Udin iki wonge. Wis suwek kabeh. Wis magrib, mlebu magrib suwek kabeh wis. Ngono ku perlawanan. Kayak lumba-lumba. Aduh, nemen. Iki sampe dadi perenang warang ini. Aduh. Sampai muda sampe aneh. Sampe muda. Ngetrile sampe muda ya apa iki? Anis, nak korek ya? Kenapa? Ada apa gerangan? Iki sepeda, iki kok iso ngene iki apa iki? Ya apa iki? Enggak tak foto iki video. Lah ya jan kaya seneng ngono iki. Eh? Anu. Jarine enggak kerasan. Bontote enggak apa-apa. Bontote. Tas di sepeda iki lho. Aman bontote. Aman ya. Kata-kata cek iki. Wes lepok wisane. Wes kuning terjatuh. Jadi kas gak gelem dikas iku. Hei, lapo, bojo. Angkat jerudul, angkat jerudul lo. Lo jangan dengar bi, dengar bi aisyah kan. Tuh iringan. Nah, ngono lo. Nah, terus ngono. Ah, terus bi, bi kayak rem. Ya bi ngatasi bi, ngono bi. Ayo ngatasi bi, ngono. Jika ya di kalangan pemula. Sampai di situ. Komen Mas gimana jalurnya? Lah iya. Jalurnya gimana? Kurang puas? Heeh, mantap. Mung tak kuburan kurang puas. Paling la. Lah mosok kate di kanjing no. Eh, paling kata-kata nih, Nandi Wongkong iki. Eh, Nandi Wongkong. Paling komunikasi. Eh, lho. Wis mlebu. Lho lah lho. Lho. Rai ini lho. Jangan rukun. Ya kono. Ada di rukun. Tahu ora ora. Ojo nek batuk. Wis rusak. Lagi lah nyata. Kok